Iki Minggu 7 Juni lokasi kedua lur ya. Nah, iki posisi neng kelurahan. Nah, iki kedai Eri. Toko ATK Dewi 2. Nah, iki ketoke calon koperasi merah putih lur iki ketoke. Nah, ketoke koperasi merah putih calonnya. Nah, tak delehnya lokasi iki lur. Mengenek wong telu dadi ini ora iso deleh lur. Soale diwasi dadi yes langsung tak deleh dhisik tak lebokne kaos lur. Nah, iki lokasine nyang kene lur. Nah, iki. Lokasi nang kene iki goleki ae. Wis pokoke aja sampe metu saka pondasi lur. Nah, lokasi nang kene aja lali pokoke engko sing nemu lur ya. Share komen. Ben tak balenane nek lho. Iki lho lokasine lho. Lokasi nang kene kelurahan lho. Kulone lapangan. Apa iku jenenge calone koperasi merah putih iki lho. Nah, wis siap lur. Wis dadi gas lur. Muga berkah. Sing nemu aja lali share komen. Bagikan video jika bermanfaat lur ya.